dan ngetep kabeh. Sisir nih guys, ini tanggane labuh, iki labuh ya menawa. Nggak kok udah terus, labuh maju. Mbok ganti motor. Biasanya letre. Bubul. Oke. Agung ngene Mbak Jamari. So, wes. Up. Ini ya, Pak. Oh Pak, wes aku mah. Medhus teko sawah. Sulam mah Mas. Sulam. Lah ndek ngenane? Nggih. Diresiki misane maca iki dadi ketok. Pocok guys Paknya. Tebon sampai rene wong gelem ya Allah. Saking akeh wong nandur. Pocok. Wis pengalaman. Entar ya dadak ngono kok apa-apa kok bingung. Lah pas nandur-nandur modale ora enek, dadi ya pengalaman wis. Sombe nabuke wis pengalaman. Yo luwes. Nek pengen nabuke jos. Ngerjalo ya aja wong sicok jepat.
Bocor ya wong loro wong telu. Oke guys, ini jagung ini ijo-ijo sing kono ya Pak ya. Iki sing ukuran guri ya. Tapi nek dipocok iki ketok padang lho. Ora enak wong mau. Enggak mau deh. Dijukuki dhewe. Ora dhewe nek gelem ya kono. Pemandangan di sawah yo ngene iki, guys. Wih. Adem asrep, ketiban banyu putih. Yo karek arang-arang yo Pak, yo kene tok sing ijek bajukane ngono yo. Jagung kayak jagung. Iki jane waloh apa labu to? Iki waloh apa labu ya, Pak? Kok rawuh ya nelolor terus. Wah, endi pentil e ora enek waloh glewo mbok tandur. Oke guys, mak iki sini sawah. Iki ndelok jagung ya alhamdulillah. Gak patek guys, wis garing kok. Wis karek ngenteni garinge misan kok diundho. Mbok dinane sapan. Sing penting Pak Nyak kemang bocok mocoki. Sing pinggir-pinggir lagi dipocoki. Wis muga-muga ya ndang padha garing bareng. Ndang diundho engko diobati langsung golek wong tukang obati suket. So langsung diijiri neh. Oke. Tak deloki Pak Nyak mang tekan ndi. Ngombe sik, guys. Ngombe sik. Bapak emang kok endi? Wis 5 tahun gak nggarap sawah iki nggarap maneh. Bismillah. Muga-muga entuke jagung ya akeh ya, guys. Wis karo ndonga wae. Anu kayoman pring. Pring kayoman jati. Kuwi mlandingan barang. Lah kene ora patek nemen kuwi lho pring. Iki menyok iki gak menyok sing kena dienggo gethuk Mbah. Ha iya. Gak didol Alah, pagi iki lho. Mlandingan akeh kok gak enek wong ngarit. biasane apa dirit Pak Ela adane iki. Ndak yo ora ndang diriti lembar padang. Iso ngalami. Lah yo kayak oke, tak cukup sekian kene sawah iki karek mulih. Aku mulih habis syuting ya mesisan timbang sawah ya, guys. Oke, jangan lupa ditonton, di-like, di-komen, di-share sak kakei. Muga-muga berkah barokah. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki ape mulih ya tak syuting.